かり、ね、uo masani uo ini iman, api ini ure, mengkoni ure bisa nambah amalan, tambah ganjaran. Nek wis mati ora iso obah, nek obah deni. Nek ure, ure duwi, apa duwi Eten sahabat luruh lebih islami bareng. Lasin setunggal mati riin. Terus sahabatnya sana sih setahun berikutnya baru mati. Akhirnya eten sahabat sing kesih kesan iku ngimpi sahabat luruh iku. Lah kok lebih suarga ini sing mati keri iku disik. Lah butuhnya budal sik tekonin sik rakyatnya. Ini mati ini kok ora. Nek mati dhisik niku malah karo sing mati keren-keren iki mlebune swarga. Mlebune swarga dhisik sing mati keren. Wong mati mati iki njaluk keren. Menawa sampeyan mati keren. Tadi arep disowangi diakoni kanjeng Nabi. Ya Rasulullah pripun kok saged ngoten niku? Wong matine dhisik kok mlebune swarga keren. Kuwi apa ora nanti dalam tempo setahun kuwi kae iso munggahi derajat nyepet nih wong lebu swargo tambah poso sak Ramadan sesasi terus sholat lima waktu dalam selama setahun sholat-sholat sunnah bacaan Al-Quran dikiri sodakwai dalam tempo setahun sing jiwurin ini tambah amalan jelasin wis mati.